Kalih niku sing dilirikke Dik Jesi mawon niki. Yen pangapunten Dik Jesi. Oh, sing dilirik mawon niki wau. Yuh jen piyai kok dhuwure kaya ngono ndakno kaya ngono lho. Ini penampilan dari Asli Purwantoro. Untuk berikutnya ini penampilan dari Sudut Biru. Siapakah dia? Petinju profesional. Sinden to kok piye to guys? Kleru lali nyun pangapunten kleru lek nyebut niki mau. Iya, Bu Mas Menton mesem. Niki to. Menika Bu Mas Menton niki kok. Iya. Niku nggih penyanyi. Oh, ngoten. Nggih. Lho yung anak yo player kok. Lah nggih. Ayo to. Monggo bersepati Mas Tian. Aku kon gendong kowe kon trimo nyambat. Jesi Megita. Aku ke piye? Mas Gito yang ngerti yang wayah iki mesti dipakakne aku kok. Ya kabeh ki ben adil kok ya. Heeh ya Pak Gito ya. Ya kerja bareng ngono lho. Lah aku ngene karo ngompet lho Mas aku bahasamu. Ngapa? Kempet piye? Wedi engko nek dijotos aku ora. Ora ya aman. Aku ki dudu atlet apa jeneng tinju, poli Mas. Kaya ngene-ngene ngono ya ora nolak lagi kayak lagi iki ya. Mending aku bae. Tenan wo iya. Tanggungan. Nggih Mas, ngaturaken dumateng kedua mempelai. Piye dongamu piye coba? Mbak Weli. Kali Mas Untung. Apa dongane? Semoga sakinah mawaddah warahmah. Mugi enggal pinaringan kekuncening tresno awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Allahumma amin. Tibane kaya ngene ya pinter tenan. Mangsane. Ayo. Alise kandele 30 cm. Ya iya kudu wanita. Ya Bu ya. Lur niku kenal niki pertama ketemu niku Bu. Kan salaman kan untuk peteng-peteng omahe bengi. Tangane kok gede-gede meniki lanang apa wedok kula. Teruwat dremet aku langsung. Ya ngene-ngene iki ya janda lho Mas. Kowe kuwi? Aku ki rondo Mas. Dalah. Ya Allah mula ta mula. Kaya ngene rondo sing arep sapa lho. Ya akeh mangsane. Purun Pak, purun. Saestu. Enten sing purun ngacung, sing purun ngacung. Lah nek ngene iki ra wani, kok ning mburi mbok apa? Fakta membuktikan. Kae lho ning mburi. Aku jan iki yo ngesir tapi wediku lho gedine sak mono ki. Apane ya Allah, tak jelaske gedike sing tenanan. Dadi ibuke iki ra ora mikir sing aneh-aneh. Sing gedhi. Heeh. Ki delamamu padha karo delamaku tanganku lho gedhe. Gedene sak gedang-gedang kluthuk lho tangane nek ngaplok dah larane tangane iki. Lah kan tukang taune ning sawah ngarit Mas. Iki ngatur apa iki? Mbok menawi wonten pamundutan Bapak Ibu. Monggo alusan riyin nggih. Monggo. Napa? Mbok menawi nggih. Napa Bu sing ganjel-ganjel? Apa ganjel-ganjel? Yo, masyaallah. Kaya apa wae. Mbok menawi ajeng ngersakne pertarungan kali niki. Pertarungan. Ngesake aku ora didol Mas. Iku wae besan saking Campur sari kok ngersakne pertarungan gitu sih. Besan saking putih Pak? Saking kepian. Saking kepian, Masya Allah. Mbok bilih kesaken tetembangan monggo. Nggih, Mbok menawi monggo Bu Monggo Mbak. Iya. Monggo Mbak. Tek mlowo aku ki dinguelek kene iki. Lah piye jane aku ki nek ngene iki kaya enek sing apa ganggu ngono lho. Apa ya enek penyanyi iki kok ngomah ki sangune biasane sangu tas, sangu make up. Mosok penyanyi sangu ndok. Bantere ya Allah. Wis tak telini ning mburi lho Mas, tak kei. Lah kowe iki jaremu aku sok luwe lho Mas ora sang ndok, sok keliren, sok ora dingoni. Heeh. Wes aku mau dingoni Ndok. endok. Pun tawaraken menika saking. Monggo Bu, napa? Saken napa? Ndok ora kowe iki arep ditanggap arep nyanyi omong ae lah. Pak monggo napa Pak Ayo. Endok. Pak langsung ngene kabeh. Monggo Pak Butet dengkule. Bu. Aduh, Bu enggak boleh nanti
Oh niku wae lho. Kelihatan, monggo Pak napa ngesake napa Pak? Niku wingking niku Tayupan ketok apa? kandel niku Tayupan kerdus. apa Pak? Tayupan. Apa Pak? Wonten kapilot, wonten kembang rawe, wonten roro jonggrang, wonten Pisang Bali. Pisang Bali. Wis ditawak-tawake murah Napa? bareng wis ora nek sing minat. Roro jonggrang, oh nggih, kalian jenengan nggih Pak? Roro jonggrang Mas. Iya, iya. Cocok. Oh kalih sinten? Iya, Mas Gito. Kalih Mas Gito, Mas Gito. Niku nggih anu lho. Biasanipun nggih nyanyi niku. Oh ngoten lho, Nggih. jenengan Pak. Oh. Ayo. Sikun. Sikun. Nggih, roro jonggrang Pak sinten? Pak Mujiana rasa wedi lho Pak, ya Allah. Lah wong aku sing MC wae wedi kok apa meneh kok Pak iki tamu. Kono karo dikuwempet ngene iki. Jajal. Ora Pak wong padha lanange. Nggih Mas Gito kalian jenengan Mas. Nggih, monggo. Oke, nggih. Monggo kanca-kanca. Niki kagarap napa? Tayub napa dangdut napa? Napa Pak? Nyumanggaaken. Nyumanggaaken. Nggih, nyumanggaaken. Serampat. Nggih mengke. Siap pokoke Pak. Spesial kagem Bapak Ibu. Monggo Monggo. kanca-kanca. Mela musik. Megita musik. Yo yo. Ya. Ya. Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora moka yen aku nandang kasmaran. Waspadana prajuritmu kalah berat. Mula kowe dadi wanita Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu penging Prabu Semarmoyo. Aku duwe aji sedih jonggrang banyut panguru Megita Roro jonggrang pancen kowe
sembah nuwun. Matur sembah nuwun Pak Jesi. Edi mawon nggih. Nggih, wah. Matur nuwun ugi Kang Mas. Pangapunten saged muat lenggah para tamu, sampun wonten sasmita bilih tumapahipun titilaksana wonten ing rikalenggan menika daya badhe kapurwakan. Pramila sasana saha swasana kula aturaken dumateng panjenenganipun kadang kawula Raka Mas Parwata. Nuwun matur nuwun.